jajan Lali janjine. lali janjine gunung. Anjay. Ojo lali lho. Aja lali tenan, lali. Lali ora jajan. Ya sing ngaron sapa sing ngaron? Mbak Kok bagian nyanyi. Oh, Mama. Mama. Gong. Wong sing ngaron Mbak Uti. Uti. Sing ngaron sapa? Tante Ima. Iya sing nyanyi. Tante. Oke, mulai yo. Yo, ora lumo 6 ya. Wis karo kowe angen-angen apa jajan es ya. Enggak boleh jajan es, yuk mulai nah yuk. Janjane